Kok ora tau krungu lagune Romaria mah? Lagu apa? Judi menjadikan kemenangan. Syukur. Iki kudu digoleke rong angka meneh iki men dadi 4 angka kowe. Sisan kae lah daripada ngelu. Woi, wit. Ala ta. Ngomong-ngomong aku ngaget dia. Ya. Coba kopi, urut dumbe, merah kok sium. Join. Astaghfirullahaladzim. Awan-awan kok yo ngeramal. Lah wong metu ning bengi ngeramale awan ta. Lah mbok rasa tuku nomor wel, nomor ki dosa. Udute sapa kuwi? Join. Nak pang. Yen. Barak di dosa tuku nomor ini ya? Aku sak belum ini rak dosen nomor ini. Jenenge hobi. Hobi ini ya mancing po. Golek jangkrik po priye hobi kok tuku nomor. Pokoknya rak tau kurung lagu nih Romaria mah. Lagu apa? Judi menjadikan kemenangan. Syukur. Lo bener sih lagunya judi menjanjikan kemenangan. Lo harus dijanjikan ini menang kok. Ora dituku, ora dilakoni. Judi ki dosa apa? Ajarannya sapa kowe iki? Koyo ceramah, koyo ustad. Wong aku tuku nomor yo sing ngajari kiai. Kok iso? Kowe nek Pak Uripe mulya kudu ninggalke molimo. Lah limo tak tuku metu. Ora mulya piye aku jajal. Somplakane kowe. Lah berarti kan aku tuku nomor to mergo bedheke kiai. Molimo ki yo intine ninggalke maksiat koyo iki jenenge maksiat. Kopo? Lho nyatane oleh maksiat piye? Lah limo njur oleh pirang 1000. Mayan tak colok ke 10.000. 10.000 kok rokoknya garis sakar. Lho kue rokoknya, gue ku jaluk ya kok. Buka ke kopi nih gue rokok. Buka ke rono sini kok singgah ke. Nah ini singgah gue rungu be lho tumben ya. Gue ditempel kesan men loro. Berarti cah cuk mumet barang kok. Mumet kok mumet. Mikir nomor. Nomor yo 0 tekan 9 mbok tuku kabeh ento. Yo ora ngono modele. Yo jel nek ustaz ngomong kon ninggalke 10-10. Mbutek dituku. Yo sapa ngerti pas 10-10 dituku metune 10-10 ora kan. Tambah tekian aku jujur ini. Urung tuh, yuk sintai ke. Lihat, susi edan untuk tuan kue. Assalamualaikum.